sun jedong mriki ingkang kerawatan boten kerawatan ingkang kesebut boten kasebut ingkang wangke sami rahayu niating sepanjangkan si Jepang baiknya nana wayang kula badhe sang yang wayang kakawat diare-are pamaji coba siti pagelaran mriki coba kan sarana menyan kan tampanan yang gongga kula njaluk ati-ati ingkang padange kalangan. Assalamualaikum salam damar kerja sandha kalau tidak kemana wae sosuro saat ini Maesa Suro karena prajurit Muhammad keripik gedang godong melong bos. Monggo berpacu dalam waktu karena kita kota telo tidak ada kuota pondok kerosok bolone penwingging asik kanan mungkin langsung disambung ke Laban Barat sekali lagi monggo rekan-rekan wali salam aturi melebih rupiah amargi rekan-rekan penwingging asik kanan terima kasih.